Benderanya nang dia. Silang, Kak. Benderanya nang dia. Silang, Kak. Pak, si bendera pangkutnya langka. Nang kono sih, Ustaz kalau itu langka kok. yang bu bapak orang ngerti. Lah, gula mau kalinya ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, enggak dapat dinarak. Enten nopo nih, Pak? Tumben Riki. Habis niki Mas Dimas. Kan saking pemerintah desa sampun ngumumaken bahwa setiap warga digangken masang bendera merah putih dan berione tiambak-tiambak. Dan itu warga lingkungannya sampun pasang sedanten. Kok Mas Dimas dari pasang gitu nggih? Iya, Pak RT. Bau pada dipasang. Tapi ketriwal. Muntah usali mboten kepanggih-panggih. Tuko tembundi. Segede icang Mas. Boten disimpen deon. Oh, jeneng menungsa nggih. Sering kesupenan. Terus niki mawon pun Mas Dimas. Iki kula moto bendera setunggal. Mangke dipasang nggih. Nggih, Pak, matur suwun. Nggih, tapi dijaga sing leres. Sampun atus salam alih. Niki benderane piyambak. Lambang negarane piyambak. Dijaga nggih, Mas. Siap, Pak RT. Nggih, matur suwun sangat. Nggih, sawasulipun. Nyuwun niku dipasang. Kula tak langsung riyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indonesia tanah